tombo kangen jane dodo. Balik. Kesuwen. Tanggo tombo kangen Jroning dodo. dodo. Wis terlalu umum. Lah piye? Kanggo tombo kangen jroning dodo wis terlalu umum. Lah sing gak umum piye? Kanggo tombo kangen jroning dodo ngono tok. Ya elek to, Nok. Garapan baru iki. Oh, ora kok baru malang rusak. Ini lho ibu minta lamunan dulu dari tadi. Aduh, toh wis yakine lamunan. Lah piye to? Liyane, Bu. Yo Ya, seneng. Mas, kuwi. Bila gambak nikan mau ngono. Lah iya. Ya. Nah, mungkin ibunya bisa ke sini enggak apa-apa. Ha. Dengan ibu siapa? Bu Ari. Bu Ari di Ini situ saja. Saudaranya Bu Erni. Oh, ya. Dari Tulungagung ya tadi. Dari mana? Nganjuk. Oh, dari Kediri. Sok tahu sama ini. Sandinya sing kok Tulungagung sandi. Pindha samudra pasang kang tanpa wangenan. Ini lagu seneng. Tresnaku mring sliramu sayang. Sayang ning bulan kang sumunar api ring taman yen sliramu kang dadi lamongan. Oke. Nanti kena ya. Ya. Oke, bersama Mayangkara dan Niken dan juga Afi Pelangi Audio Lending. Lah, semua. Mayangkara. Oh, enak deh. Sumriti angin ratri tansah anteni setya rajan teleni ati angen-angen tumbang wong suwu ing sepi tansah ngranti Ada Niken Salindri dan juga Afi Mayangkara. Pelangi. Yo. Wong
sing kok aku gak. Sing ndi? Nah, gimana? Pindho samudra pasang. Lu pales ya kayak mau aku. Ngelogor aja. Berapa? Pindho samudra pasang kang tanpa wanganan. Terus sih nang piye? Ya. Pindho samudra pasang. Ya ngono. Pindho samudra pasang kang tanpa wanganan. Ya wis ngono kuwi lah. Ya. Iki cengkok angel lho iki. Yo percaya, iki lek Iki nek rasakan ku gawe 3 dina 3 wengi lho. percaya mergoke ratu lamunan. Ratune ya Mas ya. Lho, bar kok bongkong iku gege nggawa virus cah kira-kira nek ket mau men Kok bokong Lah kok bokong to lawan muni. Hongkong. Hongkong. kok bokong. Ndek kan dari China. Dari Hongkong. Dari Hongkong. Mas sampean ngerti gak ning kono ya? Enak, Nyapa. Enak Mas. Enake piye? Ning kono ki panas. Panas malah enak. Indonesia malah Ya kentang-kentang. Indonesia ini malah Malah Tapi panasnya kono panas-panas sejuk. Oh, bener. Ora kaya ning Indonesia, panas ungkep. panasnya kok kaya ngene. Yo, saiki wis melanglang buana. Melanglang buana. Amin. Dijogo kesehatane no. So Oktober September Mas. Ning di Hongkong nek. Ke Korea. Oke, lintas negara. Tanggapan. Iya. Tanggapan. Ditangkap Kim Jong Un. Hah? Ditangkap Kuwi sapa? Korea Utara, Mas. Ya, ini kan Korea. Dia Tangkap- adonya Korea Utara. Ditangkap sapa? Ditanggap yo kono acara menghibur ngono kuwi. Oh gitu. Heeh, Apa Mas. gitu? Sok Februari Mas. Maaf ya. Februari nanti loh. Ning Hongkong lagi. Hongkong toh, maneh? bersama Mayangkara. Oh, ngono to. Tenan. Iki kabeh melu wong-wong. Sinden, Mas. Anu penabuhe anyar. Wah anyar. Oh, gawe wong Hongkong kono ya. Heeh, tapi engko mengatasnamakan Mayangkara. Mengkara. Anu kok sindene ya kok kene. Ora ya, Ora, Mas. kok kono. Ora sindene kono. Yo bener MC sinden. nih. MC yo wong kono, Mas. Heeh. Mulai ada. Ah, dhewe gak usah Tak melu. kira Nyusul apa piye, Mas? Domongnya. Nyusul ae dhewe. Nggih mangane bingung kok nyusul ning Lah iya, Hongkong. lah iya. Ya ra, ya muga-muga ae. Ya amin. Ya, ya. Nah, semoga ini Tapi aku no samarku kok nek ngejak cacahku ngisin-ngisini. Bener wih ngejawa aku malah nemen kok Aduh, ngisi-ngisi. kok malah ngisin-ngisini. Nah, iku munggah lip kok sandalmu cepot. Aku yo rasa itu. Ning kono kan tidak boleh merokok sembarangan. Oh, tidak. Aku ora ngerokok, aku ora ngerokok. Heeh, dilarang merokok Gak, sembarangan. aku Terus kalau mau nyebrang aja ya kita harus menaati rambu-rambu lalu lintas. Pas ngono, enek peraturane dhewe, Mas. Ning Hongkong ngono kuwi ono ya. Dadi umpama mlaku-mlaku no saman kan ngono. Ning kono gak enek kendaraan, Mas. Kita Gak enek. tuh semuanya jalan. Oh, jalan. Tak kira miber. Gak usah melu pas pegel kabeh sikilku. Lah iya, heeh. Heeh, wis rasa melo ya ngisin-ngisini. Sini-sini. Mas Bambang sing-sing. Ya, Nyanyi apalagi lagi. Saiki jam sudah menunjukkan. kurang setengah jam. Ya? Yo. Ayo lho, amane pate. Wis sok mau. Urung sing kuwi. Wis. Anana pate ya, anane guguk no. Kok no to? No. No. Widu abalak. Muga-muga ditebeni saka bilai kabeh. Amin. Versi Thailand. Versi Thailand. Kuwi lagumu wis kok ndi lho kuwi. Heeh. Wis dinyanyine wong Thailand ya iso lho. Lah emang wi Bar dibablasne karo lagumu. Ayo sayang culikan. Ngomong tak kira wong Thailand iso nyanyi AGPT. Kene. Yo nyanyi Ya. anana APT kok ditibane anu ya Mas. Apa? Tiba Apa? geblak anu tibane geblak? singkong keju. Oh, Merah jambu. Merah Oke, jambu. merah jambu. Baris Kau bilang cinta Merah jambu kok padaku. kuwi to? wis singkong keju. Cintaku hanya. Singkong. Ya. Cintaku Saiki. hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Ngono ya. Jajal anana pate. Sapiro? Ya. Anana pate. Anana patiye apati tetena apati ya apati teteke apati tu apati ket apataye Mana. anana patiye apati tetena apati ya apati teteke Keblak. apati ket apataye artikulasinya harus jelas. Oh, ngono. Yo. Mayangkara. Asik. Jambu merah. Merah jambu. Asik.
Lihat paham pisang bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja yang di hati. Aku tetap setia